Dipandeng karo malaikatmu ya sampean banter malaikat mulhime banter ya nafsu sampean sampean konana dhek ngene iku wis enake tak dudone apik dhisik parane nang apik jegur elek pengajian apik ketok tujuane ngarian karena Allah napa mboten mboten usah kang santri berarti kang elat sampeyan yang liwat mawon. Pahdi kula aturi paham sampean kang santri anwangae wernane krentek-krentek ngajeng kula wau. Niku rada penak, ngisor niki angel malih sampean. Sing ngisor niki luwih rumit. Ning muga-muga sampean paham. Sumaklam mongko kula aturi ngertos sampeyan badha hadza sak sampunipun penjelasan ngajeng kala wau. Rentek ana saka Allah, malaikat, nafsu, setan. Anaka teman setune sampan niku muktajun wong kakajat ila makrifati salasi pusulin marang ngawuri telu pira-pira pasal. La buddha kang tan kenaning ora laka tumrap sampean minha weruh marang telung pasal niki albatata kali mesti aman kudu paham tenan. Babia ing dalam telung pasal ngawaruhi pasal 3 niki al maksud kang dipun sejo. Akadua salah setunggalipun 3 al parku saman kudi iso bedakne bena khotiril khair antarane krentek sing apik wa khotiris syari lan krentek sing elek bil jumlah secara gembleng ngajeng kala wau apik saka malaikat elek saka setan iki secara gembleng pemerincane mboten ngoten secara singkat mawon apik saka malaikat saka Allah elek saka setan atau nafsu. Bahasane kaping kalipun alparku saman kedasaken bedane bena khotiri sarin ibtidain antaran kerentek sing elek sing tanpa saman angen-angen langsung metu tel tangi judu saman wis dikrentek elek saman ndak nyengangen-ngangen au syaitanin atau bangsa setan au hawain atau bangsa hawa nafsu. Ibtidain bangsa pangeran kan ning maksude cobaan saking Allah kentek elek tek cobaan saking Allah sampean dikrentekne elek ibtidain niku apa saka setan apa saka hawa nafsu wa bimaza kelawan apa suwiji yupriku bedakne wong benah antane krentek iki mang saka Allah apa saka setan apa saka hawa wa analikuli wahidin minha dabngan karena temen setuhune saben-saben swiji minha saking telu dabngan ana alate penangkal penulak upama saka setan tulake piye saka nafsu tulake piye minaungin akhor saking werna kang meneh. Wasalisu kaping 3nipun alparku bedakne bena khotiri khairin ibtidayin antarane krentek kang bagus kang bangsa kawitan yakni saking Allah au ilhamin atau bangsa malaikat au setanin atau bangsa setan au hawain atau bangsa hawa nafsu. Ini tata bingadrapun ngetut bureni sampean maing perkara yakunu kang ana apa ma minallah sing samantuti krentek saka Allah au minal mulhim ndak-ndake saka malaikat mulhim aja manut krentek bangsa setan lan bangsa hawa nafsu ngoten lho Kang lho ngajine ngeten niki nggih Kang niki rada angel durung leng lakoni Kang iki durung leng lakoni dadi mboten prai pikir-pikir mboten enten kanggo ngrasane wong tetek mah mboten enten nggih nawung mikir niku wong ahli thariqah lakone thariqah sing soalé sing didelok Allah ki dudu
Dohire inallah yang duru ila suwarikum bal ila qulubikum. Allah ndak ndelok marang dohir sampean. Sing ndelok dohir ndak malaikat. Sing dipirsani Allah hati kula sampean. Bal ila qulubikum. Lek malaikat namung dohirku sampean ngaji ditulis ngaji mengke wajeng maghrib diwaturne Gusti niku buajuri ngaji ngene. Neng Allah nginjen tujuh aku ngaji nyapa? Litata binga dirapun manut sampean maing perkara yakunu kang ana apa minallah saking Allah minal muhim ndak-ndake ngoten wajib watajatani balan ngedoi sampean ngatap litata binga tarkipe sing ati-ati mbak ngoten minas sampean mengke lek tarkipe pas dirungokne wis kaya wong ngomong ngedoi sampean minas setan karep saka setan wa kadzalika kaya mengkono ngedoi al hawa karep saking hawa ngala kaliman miturut dawing kaul yakulu kang ngendikaken sapa kaul bing dawuh pama pasul awal danapun pasal kang awal pakola ulama una mongko ngendika sapa ulama kita ahli tasawuf radhiyallahu anhum kang santri ida aratta an taklima ida aratta an taklama khatirul khair min khatiri syari tatkala kepengin sampeyan ngarepaken sampeyan yen to ngawuri sampeyan krentek kang bagus krentek kang elek matapruku bainahuma lan bedane sampeyan antarane elek lan apik iki mung saka setan apa saka Allah elek lan apik pazinhu mongko nimbango sampean bi ikhdal mawazinil arba'ati nggunakne timbangan papat aman elek apik ki mung saka Allah apa saka nafsu apa saka setan timbangan nggunakne patang timbangan al awalu te kang awal kata binu mongko pertelo lakatum rat sampean apa kalu tingkae krentek al awalu timbangan kang awal antak rodo yen to mentokne sampean al amro ing perkara alati khotaro kang krentek bibalika wonten ati sampean ngalasarngi metuki sarak cara Qur'ane hadise ijma' ulamae cocok ngoten lho Pain wafaka mongko lamun metuki apa krentek apa jinsi krentek pawa krentek ingkang cocok kalian pedoman sarak cara Qur'ane hadise ijma' ulamae cocok bahwa khairun iku apik yen nuwun sewu ki tak blakne kula mboten kula drengki sampean tak aturi pancen terang-terangan pun ngeten iki. Sampeyan namun gawe masjid sampean kok lajeng golek jalukan wana-wana kejaba santri sampean dhewe jamaah sampeyan sak RT sak RW monggo. Pak Rasul ndawone njaluki liwat ping pindho haram. Sing kena njaluki 3 perkara. Krana keluwen ana musibah, ana rajapati wa masih wadalik suktun. Aman dalih sampean arep nggih mulang ngaji, lare-lare. Pirang-pirang dina sampean golek tarian mawon. Lah niki ndak cocok karo sarak, ngoten lho. Ngono piye? Elek ya ora diterusne. Nek cocok karo sarak aman terusaken cocok ndak melanggar peraturan, ndak melanggar dawuh Allah, dawuh Rasul lan pituwai ulama, monggo bahwa khairun. Wa ing kana bididi lamun ana apa krentek kosok balen melanggar dawuh Allah lan Rasul utawa dawuh ulama biruksatin golek kemurahan. Oh, golek dalil sing murah. Azubatin atau serupa dalil sing serupa
ndak pas bahwa sarun niku elek Kang Santri krentek elek pun sampean terus nih. Siji. Nomor kalih fa'ilam yastabid laka bihadil mizan. Namun sampean teraju nganggo dawuh Allah Rasul ndek eneng, sampean ndak iso. Wong kula ning mboten ngerti ngoten niku. Oleh ndak ngerti ngoten Pak Ridhu mentokno sampean Kang Santri ingkang badhe sampean lakoni niku mengke alal iktidak ing atase manut wa ingkana mongko lamun ana iku fibili dalem penggawenipun perkawis sing sampean badhe lakoni iktidaan bisolihin manut lakune wong soleh bahwa khairun. Nek sing sampean badhe lakoni niku tahu pernah dilakoni ulama usalaf ulama usolihin monggo oke. Neng lek ulama usolihin ndak tau nglakoni elek niku gawean sampean dhewe sampean wong begedut wong wadak. Pernah dilakoni ulama usolihin apa ndak? Kelakuan sing badhe sampean tindakne niki lek mboten jelas niku saking setan niku. Wa ingkana bididdi namun ana sing sampean lakoni kosok balen ulama usolihin ndak pernah nindakne itibangan ditolihin manut marang wong toleh. Toleh niku lacut bergudul karepe dhewe ndak manut dateng pedoman patokan toleh lacut maknane. Wong anakku kula namekne Muhammad Toleh. Toleh ne maknane lacut. Pauwa sarun. Lah sing lakokne iku sing sampean nuti wong toleh-toleh ngoten. Aja sampean terus aja sampean nut. Nek sing lakone kuwi wong saleh monggo. Eneng ulama poso mawon. Salat lan padane. Eneng ulama tolah-toleh mun dina golek lis. Mun sampean nut, bahwa sarun. Pailam yastabin lamun ndak pertelo laka kadhe sampean loro niku sampean ndak jelas. Mboten enten bihadzal mizan kelan kilah teraju tak cocokne Quran badhe ndak ngerti. Golekne lakune ulama saleh ndek eneng. Pak Ridhu mentokno sampean ing perkara kang sampean angen-angen sampean krentek sampean rencana wau ngalah nafsi ngatasi hawa nafsu cocok. Nafsu sampean cocok. Oke iki. Ha niku haram Mas Santri. Sing cocok hawa nafsu sampean. Sampean didudahi ngaroke lho contoh wong saleh dak. Quran kados e dalil sing murah ae. Cocok aku iki. Sing cocok nafsu sampean. Lek ampek ngoten pangundur kula aturi ningali sampean ngangen-angen sampean wa ingkana mimatan firu nganu nasu naprota tobangin lan naprota kosatin wa tarhibin ba'lam anau ghair. Sampean pentokne dateng nafsu sampean condong elek, lek nafsu sampean mlayu ndak seneng. Ngoten mawon. Perkara ki apan nafsu ndak seneng, apik Kang. Kowe aja duraka ya Kang. Nafsumu karepe. Kowe nglakoni duraka nafsu seneng. Sing senenge nafsu niku elek, sing disedhi nafsu mimatan. Delok pentokne nafsumu. Nafsumu seneng enggak apa gething, lek gething nafsumu apik kowe. Sing kok lakon arep kok rencana apik, nek sing disenengi nafsumu elek. Kok cocokne to barang Quran hadis ndak anu sholihin ndak jajal tak para nafsu. Wong sampean rumangsa bangga elek. Nafsu sampean aku moh lek ngono kuwi ndak kuat. Lakone apik maksudipun.
mimma tangfiru anduna sunna prota tobain lan prota kosaten badari bin dari manu ngedi falam ana ghair wa ing kana mimma tamilu ilai nafsu. Namun ana perkara sing sampean rencana kalau perkara sing dadi condonge nafsu kanthi bangsa kewatekan bangsa manungsa. Lamai larojain ilallah ora kok condong arep-arep rahmate Allah wa tarhibin krana demen dateng Allah. Bahwa syarun kang santri. Idzi nafsu krana utahe nafsu ku imaratun perintah bisuki kelawan elek. Latamilu ndak condong apa nafsu bi asliya kelawan asale nafsu lakhirin belas nafsu jak apik ndak gelem. Pabi akadi hadhil mawazini kang santri kelawan ikhlas timbangan sekawan kala wau sampean saged pikir-pikir ida nazar tatat kala pikir-pikir ngangen-ngangen sampean bamengan talan nemen-nemeni sampean anadra ing gelem ngangen-ngangen pikir-pikir yastabinu dadi pertelo lakatun sampean apa khatirul khair krentek apik min khatiri sari iso bedane saking krentek sing elek. Iki elek iki apik jane. Wallahu waliyul hidayah. Allah dateng kang perintahe petunjuk bipadil kan padole Allah. Innahu taman satune Allah iku jawadun karim dat ingkang lomo lan maha mulya. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi.